wis ora krasa. Ayo kakang. Ayo. Aku titip sayang. Tresna aku mring sliramu. Mantap karo ora bakal ilang. Apa lali apa pancen wis ora ngerti. Satenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni beline endah manis esmu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Bawito are Mbak Kakung. Ayo yo. Mas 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 ojo dipiro. Roi mas mas ojo dikoyo. Jalan di esok tinggal aku buku tuh ngerti coro aja ditinggal kapribaden ke timuran. Oke keri ing jaman boyo sing eling di eling bab opo iku budaya pancene bener kadaku. Oi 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 ayo yo ayo yo dipleng roi roi mas mas ojo bopo yoi karep kunjalo esemi tinggal aku mutu ngerti coro ojo ditinggal kapribaden ketipu. Ya, pentolane digawanya. Handuk balanang ya. Kowe iki wong endi to, Nduk? Kok kemayupmu kaya ngono, Nduk? Iki lho pentolane. Mbah Kakung nyekel pentolan ngomong. Gaya iki. Gak usah. Ayo wis. Mbah Wedok menteleng terus. Duwe anak loro perawan-perawan. Siji tuwa, siji enom. Kaya suwe ra payu-payu. Ah, Mbah, Mbah Gibut. Dadi wong tuwa ki pikirane ya ora ana rene. Ah. Aku ape nonton reyok ngene Pak Suratno. Ya Nduk ya, tak dongak-dongake gal-gal dontok jodoh ya Nduk ya. Ah, nggih. Aisyah. Sing tuwa, sing enom go sing iki padha. Sing siji urung di bojo ya malah wis meteng. Kuwi. Ya sing go daster. Iya. Ngono kuwi ra ya nggo monstan jengkeng sepae. Terus sapa sing nyitak ngono kuwi njal? Lah iya. Wis, Nduk. Ya wis ya, Nduk. Ya tak dongake muga-muga enggal entuk jodoh kabeh cah bocah keloron. Wis, ayo Nduk ya, do nyambut gawe meneh, Nduk. Thank you.
kowe aja nang tawang wangu nanti lik seange ngene kene kurung kowe tak SMS nang balesi yen tak telepon malah kok mateni masuk bakal aku akan yen ketemu pipi poka jiwa lali cari lani alasan jane kowe neng ngendi selakamu sanyo triwani atiku sujana kowe roma karo wanita liya. Ayo dua tak ajak balik ke wis wengi kok gak dipangan codot. Aku udah tinggal, bok, sih, jalannya lali aku, ya, yeah. Hei. Yeah.